masak-masak iki apa ya delok kondangane guys pasrai morotuaku iya bojoku nek bapak piye trepon ora kalen ngoten iku guys oh iya trepon ayo mampir review mie ayam guys mie ayamnya mantap kurang hah halah jare kon rene isuk lah iya ora mateng guys wis gawe ambeng piye wis gawe ambeng persiapan guys lo wis sampe ngeterno ambenge oh cek apa lah yuk saiki ora dibundeli piye syuting terus oh persiapan guys lo guys wis siap guys lo wis siap iya wis siap guys monggo merapat yuk wis siap yuk siap guys karek ngenteni jogete dal kondangan guys ayo ndelok kondangan halo iya masih san karo nane kula gonge mulai endi mae anak Eli mang iki guys wis rame ngene iki lho kondangane wong wis do padha ngumpul guys iki aku arep golek nggon nek nyonting ben penak ya guys kabeh lu rame iki oga mau wong iku guys wong desa Banguan guys iki wong dindi do teko guys kanca-kancane iku pokok meneh iki sing duwe kanca Banguan do teko lah iki guys aku wis siap-siap wis entuk lokasi guys ning dhuwur lokasine ning dhuwur guys dadi ketok kabeh lho dari sana lho lautan manusia guys kungko kambene guys kungko dikroyok guys kroyokan tapi genahe ngono guys iku wis dibunteli dadi dikresek-kreseki ben gak kocar-kacir genahe ngono dadi nek oyo-oyokan gak kocar-kacir guys iki lagi ijek ngenteni wektune guys iki adate ngono guys sapa kudune ana gonge ana gamelane dadi digawe awan dhisik iku jam 10 jam 11 sih wis bar tapi iki yo digawe anu guys digawe awan lho iki teko neh guys gunungan jajan sego rame kok ana Pak Al Arif sahabat Al Arif Lura guys sing yo melok iku membariakan apa mengabadikan momen-momen langka itu guys lho yo iki wis nek njupuk nganggo mobil guys walah iku yo pedagang-pedagang golek rezeki guys iku wae mbah walah oke ditonton terus ya guys ada di skip guys mobilnya wis iki wis ape mulai guys iki
apa wis aku Pak Modine wis ape nandukno lho kemeriahane walang aku ngene iki kae nek posisiku ning ngisor guys ora iso nyoteng guys iki aku ning dhuwur sebelahku ya ana Satrio Banyu channel guys channel Satrio Banyu iki gak mulai ana gamelane barang aku wong-wong do nggawa apa sak guys walah iku ora pegawe ora petani biasa ora orang-orang iki orang-orang biasa pegawai campur dadi siji guys tradisi di Pulau Jawa di neng Jawa yang ngene iki guys gas desa rasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala lho iku guys wis oyo-oyoan ngono guys iki mangkae apa Pak Modine urung bar oleh tanduk malah ora lagi ape tanduk guys lagi ape berdoa iki malah lho wis rebutan ngono iki lho sing kono ya mulai sing kene iki rada anteng urung mulai kaya urung mulai sing kono ya wis mulai guys malah carane ngono guys engko nek anan bar iku bapak ibu guru SD guys ya do ndelok do nonton iki apa berdoane urung bar guys tanduke urung bar wis dolo engko bar wis entek ngono aneh lagi anan iku tanduke lagi dirungokno ya Allah iku sebegitu sukane orang-orang itu guys carane ngene guys yo piye iku apa wong do seneng ana panganan langka guys jajanan langka ana dumbek ana gedang tape iku wong liya desa iku guys lho ngadai ning sak guys ya Allah iku engko terahanan didum-dumno paling teko omah guys alah iku isek lho karek godhong-godhongan tok guys walah mbah-mbah tua-tua glondo entuk sak glangse dontok sak iku teko omah dienggo apa mbah tapi seneng guys seneng meriah iki sing gong tau roh lho wis entek ala lho ibu-ibu barang iku lho ibu-ibu anu gak trimo wong iku guys pegawai anu do melok pengen ngerti pengen beraktivitas mau pengen ngerti lah iku piye carane nek anan gas desa iku soale ning desaku gak ono guys ning desaku mau manganan wis do balik ya guys wis do entuk wis bar iki kondangane wis satu persatu wis do balik lho ditonton terus ya guys keseruane yo ngene iku acarane keseruane yo ngene iku aku ora bekas guys butuhku golek video ku lho do nggowo mang yo ono sing nggowo sak klase guys sak kresek iki yo-yo-yoan pamit kan tak piro walah ndak akeh lho ya sik tak ya lah makasih aku nyoteng entok alah piye berapa gak tak aja mamer kene lah tak aja mamer kene halo ndak kene lah ning ngarep ayo alah wong apa dongane orang bare wis tak iki tres didono kok bakul sanaku juga nambah lah iya kan cucu bakul yo gak rusak ya tinggal no carane dibagi bakul lah ya iya iku mang dibagi bakule yang kok bakule gak uman
Gak mampir tenan iki. Enggak, ono. Ono delok. Ora ono. Mampir tenan yang kok. Golek mangan, guys. Nek gas desa yang ini guys, meter golek panganan. Tapi yo mau desa mau Coro. Dia iya lagi iki. Mangan apa mang bakso. Neng kono mang apa? Jangan ireng, rica-rica. Iki lho guys, sedekah bumi yang ngene iki guys tuh. Iki lho ben miresek aku tak imbo. Sak mangkok, guys. Tak imbo sik, guys. Iki lho liburi cak apa? Mau gambar malah tak di sini. Ya gak apa-apa santai ambek aku iki. Ngomong iki mbok dhewe Mas. Ndak kok biasa. Monggo. Malah di sini. Aku lah ya. Iki lho. Aku tak baca. Heeh. Prasmanan iki pokoke. Sama. Guys. Iya. Mangan bakso, guys. Dolah, yang yang piye? Wong tani markenes wong kowe jarene penggolek bensin digolek yang bakal bensin diandeki kok. Lah wong kena jablas iku kaya jablas le. Tani yang Erpa. Lho kok tani yang Erpa sama ngatani bojone. Kok kene lho, Guys. Salah kancane aja. Kandani. Wes ah. Walah. Sopo iki le nang iki awake. Wong kemas nek mang ya. Agean. Elek-elek mbok. Ben elek rasa. Assalamualaikum. Salam. Elek rasa jare elek mbok tonos. Lenol tak ono penak es kok. Cuma guys. Nang jablas mengguri. Mantep ora. Wes pindah peng piro ae iki. Aku wes peng pindho iki. Bakso terus ya. Aku mau mangan ngene Mbak Yuku. Masak apa? Masak lodeh. Ayo tegake. Tak enteni Ayo darane. Nah, yo. Oke. Wong ini bilang le. Coba. Wes sik. Airnya. Iki lho. Iki kok ngono. Lho aku ditinggal lho bocah iku. Pokoknya wes karonan apa? Karonan iku lho. Bodo lah malah rame iki. Kemas cek mang ya? Magelan. Agean. Menawa kowe ya arep perjalanan rene. Ini yang baris mang mie ayam. Kek sak mendek kono. Bu Pipit mang iya WA kompositorene ora. Asih kok urang Mbak. Sampun. Ora kan kok asli wis. Lah esem. Wis. Mak sekolah piye? Sekolah dong. Mulai jam 10 luwih pirang. Lah aku gak sekolah. Kak nangin kelas ya? Kak nangin kelas? Iya, Akhirnya nang kene seger lho. ono kamu. Jangan lama namanya baris no. Iya, terus apa rene? Apa nang?
Muter nang jeneng. Nyawake iki tak kene. Itu dulu udah tadi. Hah? Itu udah tadi. Iya, aku. Jangan lupa like, komen, subscribe di Mbak Bre Channel.